Alhamdulillah guys, hari ini desih libur soalnya kerjane ning baon ki wis rampung, sudah selesai nggih. Sementara libur dulu, engko nek info di info neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Su bar sarapan apa ki mang? Gatot. Oh iya desih bar blonjo guys. Tuku tahu, tuku cikalan, tuku kemiri, tuku merica, tuku lombok gede, tuku apa iki guys, jajan-jajanan iki. Roti goreng, terus iki serabi, terus iki bubur kacang hijau. Gatote dimampak Su. Terus desih rencana ki arep nyayur waloh karo temu. Iki walohe. Terus iki temune wis tak iris sikit sore-sorene guys, tak oseki. Wis engko karek plangklung temu ki sing kaya kunci iku lho guys. Wis tak kayak nyuci gitu. Dek Dinda sebelum mangkat sekolah cuci piring, terus tak sambi nyuci baju. Wis kegiatannya ya segini ki. Kan bertes ya guys, Dek Dinda guys bertes. Tak kon ngewangi nyandak pegawean omah. Tapi nek urung tes kae desih yoga wani ngregoni bocah sekolah. Maksudnya ya apa tak candak dhewe. Tapi nek ndek wis santai, wis bertes karek nampa rapot dina Sabtu engko nampa rapote dia tak kon ngewangi aktivitas sehari-hari, tak kon bantu. Dek Isa, waduh kok kamu di situ Dek? Purek ya? Ngambek ya? Ya lagi ngambek ya, beda. Prei tenan. Prei, kok nek diinfo ntar yo mangkat neh. Nek Masmur kok cek lanjut. Masmur Mbah Dami iki aku ning jeliru kono ndek cek ngidul neh kok. Telaga Tuwung tak e. Mboblok e wong pulo kono tak e. Ngono jere tak tekoki Mbah Dami iki mang cek terus Mas. Nggih. Jere telacer rabuk ngono berarti ngabuk. Kaheli, purian, ngambekan. Cerita apa? Cek mama kasih ya Dek. Mama kasih. Hak, mama hak. Sini ya. Hak. Nggih ya. Oh ya. Makasih. Sore melok yo. Endi? Nek gak enek kegiatan yo ikut. Ya nang kayak tenan. Iya. Masa apa itu? Arep iki apa bening bayem lho. Mbah gak ya. Aku pengen ketemu mbek waloh. Ya apa wortel lho? Masakno Iza. Ya sak mbok. Jadi kan mengurangi minyak. Guys. Tante iki lewane iki diet, guys. Pokoknya mame iki serba digodhog. Betah apa ora ayem, ya mah. Dhewe mangan pentol. Diet gambar apa iki? Lho, aku pentol dipangan kaya nggo mana? Lah iya. Ora betah kok. Alah, aku diet-dietan. Apa jembling wetenge, apa yang sing penting sehat ya, guys. Iya, ora yo. Lah nek tepung mbek minyak apa gak mari buncit ning weteng. Wong ngene iki roh pentol roh apa ya gagenan. Kon body piye wis tuwek gaplok kok. Body apa diapaan sing penting sehat.
Gak nek aku saiki munggah jurang medun jurang walah wis sip pokoknya. Kulino metu napas lah ora koyo mbiyen ngos-ngosan saiki ya alah nek ning murni ni Jesi ini bravo aku yang semangat. Lah ndek iki lho mulai jam 2 kuwi malah lari aku Mariam tak jak lari ora kuat deh ya. Aku mlayu ngono karo Mbak Kelemak aku ngono. Apa Dik? Apa? Kok Mak? Piye? Apa ditutup nek wong amen. Walah, pintune iki apa mbok tutup nek wong ngamen. Mosok ngamen ning pintu koyo ngene iki ya moh sing ngamen e. Masakno Mbah Do. Sing ngamen ya moh ya. Oh, pitike Mam. Ben ae ra didemek. Mondang sing akeh rambut. Lho, Rambut iki akeh wek naya. ben ae. Waduh. Dek Naya. Belum mandi ya? Rambutnya ya Allah. Rambutnya lucu kayak mie keriting. Gendang cekel. Cekel. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Belum dicekel. Gen mamsek nek gen mamsek. Wis sayure wis karek ngeplungi santen, guys. Wis tak gekno bumbu. Karek ngenteni umupe iki. Ambune ya Allah, aromane temu. Iki bumbune iki simpel, guys. Cuma tumbar, bawang, lombok, brambang, tok wis. Ora usah nganggo empon-empon. Karo kemiri ngono kuwi tok ae. Empon-empone wis jamu iki. Temu iki rasane wis kaya empon-empon. Nek dikek empon-empon malah gak masuk. Soalnya rasane wis kaya jahe, kencur, laos ngono-ngono kuwi. Tapi pol suwedepe. Sing doyan lho nggih, sing gak doyan ya jarine iki ya enek sing agek mambu aromane iki wis enek. Nek sing doyan kok desih ngene iki ya walah anggek mambu keluke iki wis kudu mam. Tapi nek Mbak Ana iki gak patek suka, guys, gak patek seneng. Soale jere ambune tek ngene, Bu, koyo jamu iki. Tara yo jangan jamu. Wis umat. Apa ya? Kok wis umat, wis umup. Sampai kebro kabeh karo Pak Su ki. Disauri. Iya. Pak Su ki gak patek seneng, guys. Soale jerene iki jamu kok dikelong, tapi malah marake apa yo? Jenenge jamu kok ning awak kan malah apik ngono lho. Kan jenenge ora seneng. Esuk-esuk wis ngipasi korenge. Ora. Lha piye? Wis garing ngono kok. Wis garing, guys. Nek iki mamo apa Mas? Mosok sambel terong. Kondi, esuk iki mang. Lah iya Dek, mbok kenakno banyu iki piye maksude? Aja dienggo kinyak-kinyik ah. Oh alah, lho iki yo ngono nyemprot barang kok. Nyemprot suket latar. Apa rasa randalan? Lah iya Dek. Suket latar wis piro Mas? Ndak kena apa-apa. Ayo guys, nanti mulai ndang mateng, ndang sarapan. Sampune diplungno wayahe. Yes. Warnanya kuning keemasan. Ndi? Yo aja Mas, wis jalure kuwi yo wis engko malah gawe nesuk. Lah sampean ngidul mengko yo tuku oh. Oh alah sesuk. Terus segone ku jagung, lawoe greh.
Iwak asin ya guys, lawuh ya gereh utawa balur. Utawa pindang ya gathuk diirisi lombok gede. Disih mau tuku lombok ijo. Mantap, mantap Endulita. Ini mumpung ning omah dinikmati nyayur, soalnya nyayur ini nek gak di apa loloni kuwi diirisi-irisi sayurane sik apa sik ora suwi guys, lama prosesnya. Alhamdulillah entukku nyayur wis rampung guys, wis selesai. Ya nek gedang kok ya urung mateng-mateng. Lho. Gedang Ambon guys iki. Tapi iki urung mateng. Menggoda selera tapi catos. Pak Sundandani. Apa nek ngarani ya niki? Sekakel. Cup-cupan. Cup-cupane bosok guys, kepen nyetrum wong dik sore. Nggo kaca mripat. Lah gunane tuku kaca mripat kuwi dienggo apa ya? Wong duwe ya ora dienggo. Kok seneng dandan nunak-nunuk. Wong dibelor kok tuku larang-larang ora dienggo apa? Kok seneng inceng-inceng. Wong emosi dhewe guys. Lah wong kabel urung diblusukno rek dibaut gua aku nguring-nguring dhewe. Ngene iki lho, lakon apa jere. Gremenge tak mberno ae. Lakon apa to, Run. Kabel urung diblusukno dibaut gua aku gremenge tak mberno ae. Wis tukul pikone aku ngono, gek diputusi tok ae kok. Tukul pikone. Yang sarapan sih Pak Parman wis mateng. Pikirane ben gak oleng. Ben gak sepaneng nek wetenge diseni sik. Iki lho hidangane wis siap. Jangan temu. Sayur temu karo walo. Nyala tenan pokoknya. Lawuhe nrungtung greh. Iwak asin guys karo balur. Penampakane iki lombok ijo tak campur lombok jempling, wis tak lerno sego iki lho Pak Parman ndang madang. Lah kok aku mau lali Pak, gak tumbas kerupuk. Kerupuke karek sito endil iki lho. Piye? Piye? Biasane nak tahu. Cupe penak. Tinggo tengok-tengok sik ah. Oh ya kudu iple apa ae iki kok. Ini tinggo tengok-tengok sik, uro-uro wis nyemproti suket sing mbah. Ngrasakno kok. Nah sarapan sik. Obat entak? Cepat-cepat ya. Ora ngombe kuwi. Lah ya ngladrah ngono. Apa ndek bengi gak ngombe? Lah. Mbok ya diombeni rutin sedina ping 3. Oh ya ngladrah ngono. Kon iki ndang sarapan diombeni kaya ngono. Ndang sarapan, ndang ngombe. Apa saurunge mangan? Yo ora Mas. Yo mangan sik. Mosok weteng kothong diombeni obat. Terus mangan. Lah kok kaya obat mah, mosok obat mah. Lambung ya saurunge mangan. Wis ngejes cup-cupane iki, guys. Ini ndek sore dhisik wis sampai kesetrum. Seri 5000 ya nek sing. Lah iki ngenekane iki panas ngono tak demeki waduh lha kok ngene terus genine sing kok tengah iki ya guys ketok ruanang ngono ndek bengi. Lah Pak Su tak cuweluki iki gek enek. Aku gak wani jabut. Lah engko nek ra tak jabut apa ra yo sese nyelot kobong. Ndelalah jabut tenan kuwi. Jerone iki wis cup-cupane sing pesine iki wis rupane wis kobong guys. Aku ya wis wani ra wani tak wanek-wanekno. Jabut
sarapan. Apa ini tak tulis di mana. Tasik panas nggih Pak, ditepasi riyin. Aja terus langsung dimplok mawon. Sarapan guys, sarapan saya ning Indonesia, saya ning luar negeri, monggo. Angger nemok entung-entung Lombok wis. Jangan waloh guys. Waloh kuning. Jangan waloh lalapane iki. Launtung-tung Lombok, balur greh. Wah, sletop. Mantap. Mohon Pak, sekecakaken sarapanipun. Aku tak lanjut serap-serap serawang ya guys. Mumpung ning omah, mumpung libur, engko nek wis diinfo karo Pak Mandur neh ya gaspol. Sing penting kan omahe wis resik. Wis bar diserapi serawange, dadine ditinggal metu-metu ya omah ya resik, ya mergae ning jaba, ya mergae ning omah ya guys. Dhisik iki nek tengok-tengoki tangane gatel. Tangane iki gak iso nek kon tengok-tengok iki. Goleki penggian ae. Ayo guys, iki dhisik lanjut serap serawang nggih, lanjutno pekerjaan dhisik nggih. Dek, rak iki leh dhisik, Nduk. Tak serapane. Usah lho iki, Nggo. Oke. Rak, Dek. Saya kono. Hah? Pak anu. Lah kok gak kok kono? Apa kono? Gak. Kamu purnoman. Untuk apa? Tapi itu putra. Lha kok kono? Kowe dulu putrane. Wong barang harus didelok golek-golek ngono. Lah. Tangga-tangganya di Anu lho, tak piye-piye nyedorono biasa. Biasa. Iya, tak bareng. Oh. Ini ngomong berarti. Ngomong. Emang kondi ya ke warung? Loket awan nang berarti.
guys. Biasane nek jam-jam yamin iki ya cekelane duran pacul. Lah iki cekelane ganti serawang guys. Sithik kalong sak lorong. Yes, alhamdulillah apa ya? Nasta. Disih leren guys puan Wis kok bayar iki? Wis. Obat tikus cair. Nah, online kok Pak Su kok ya perhatian. Pak Masud. Tapi ngene, rong piak ini kabeh. Iya kayu sepuh tuh wendek sana sing rebu. Yo oleh terus sing Maryam dituku kabeh, mung jere sak cukupe ngene. Tuku 5 telu. Sing ninggal sing tuwa-tuwa putah mah gak melok, gak klebu. Aku ki nyapi serawang iki leren, panase kok embuh ndelale ditumbasno es teh karo Pak Su. Yes, perhatian nih pol pokoke. Serap serawang. Panase pol. Tem tuku ngendi ya, Mak Tin? Gak ngene mu. Ora ngomong nonton. Mu wasini ya? Kon ngomongnya apa? Mu buat. Parakno rene ya iki kok. Ini lho. Apa? Iki lho oli. Sumuke panas sumuk karek kok tengah tok iki lho mbek guri-guri iki sesuk neh nek kene. Makasih sayang. Codosno guys. Karek ngeblusukno sedotan kok ya codosno, Mbak. Mak seger. Ger. Adan asar. Panase cuk iso kentang-kentang kok tiga ngono lho, kemarau. Mas Bima ngeterno paketane. Ya Allah, Bu, panas ora kaya iki mang jere. Bayari ya wis apa? Nak bayar ya wis iki. Iya. 57 gorene. Pak Su tumbas onlinean obat tikus lho guys, obat tikus cair. Himai. Heeh. Obat tikus sing cair semprono. Ana nek waris bisa. Iki opo? Lah ndek nang wis disemprot mosok semprot neh, Mas. Kuwi kan seminggu iki, Mas. Lah ya ndak ya wis enek seminggu yang kok so. Ya urung enek seminggu kok dinopo ngakek ndek ini ya. Gak kek ndek ini ya. Ndek ini apa ndek ini? Wah, merek opo? Jeneng. Nuratonik. Pak Edian iki yo ngene pas ning ngono. Jere nek obat tikus sing cair iki tenan ora ning TikTok yo do ngono lho. Pak De yo online iki Juma ku ngono. Pak De yo online yo anggek ape njajal iki muga-muga yo mandi tenan. Tandur semua apik-apik 8 dino, guys. 36 hari. Ini disih nggih karek ngenteni sediluk kasus panen. Alhamdulillah tapi yo di ngono ki mangan cipi wong bagus. Dincipilah nek sithik-sithik sing nandur ki sing modale kok ngene iki dingengei. Ngincipilah nek sithik-sithik ngono. Mantap ngombene es teh eco. Seger. Urip rasane guys, panase kok ngene. Guys, akhirnya bersih semua guys. Wis ketok rapi, ora kaya kabel
pating berserakan rono rene gotong royong karo Pak Su wis karek nyapu bersih kabeh karek ngepel wis sing bagian kene iki wis rampung kabeh guys karek sing kamar sebelah utara karo sebelah selatan sesuk neh soalnya iki wis wengi nyapu ya wong loro intang cepet. Pating terutul ki apa monggone iki lho. Gidaan-gidaan udah nyiplas dhewe-dhewe. Ini ra ayem. Sampai ditinggal mergawe ning jaba lah rak wis omahe resik ya guys. Kan yo wis wayahe, wis 4 bulan wayahe ngresiki. Serawang iki biasanya angger 3 bulan, 4 bulan ngono kuwi wis wayahe ngresiki guys. Soale yo maklum lah omah desa. Beda karo omah sing plafon-plafonan. Meskipun ning desa tapi nek diplafon kan yo serawange ora kaya nek diplafon. Soale ngene desa iki cek lagaran. Urung plafonan, guys. Soale plafon yo bae nggo sarang tikus. Tapi nek udan kan aman. Ora kepiur-kepiur, ora ketampon banyu kon dhuwur, aman. Tapi yang ngono ki mau sarange tikus. Dinggo omah tikus guys biasane nek omah ning desa kok plafon wis dhuwur ki tikuse walah ompaan. Dinggo omah malah. Ngisor kolong gak di enekno anu ya. Keteng lumpuk ning ngisor lho. Wis bersih semuanya. Arek ngumbai spray, sarung bantal. Ngono kuwi guys. Desih ki nek pekerjaannya wis ora kurang dalan ning omah yo enek kerjaan iki. Gelem nyandak opo ae iki yo enek ya guys. Ini kan wis ayem, omahe resik, yo mergawe ning jaba. Kok desih sing mergawe ning jaba, Pak Su ning omah. Pak Su kan pekerjaannya disambi bisnis ya guys, disambi maksudnya iki ya ora khusus ning nggon sapinan tok. Pokok ya apa ae sing gathuk sing kena di dol. Dadine ya wis apa ae sing gathuk sing penting halal. Dadi mergawe niki ratanan nek kok Pak Su ki nggih. Engko nek sepi ya melok ning baon. Engko nek bisnise rontok mlaku ya bisnis. Dadine desih sing mergawe ning jaba. Dadi wong loro-loro nih guys. Nek Pak Su ki tanpa menyuruh, maksudnya ki ora ngakon desih terus harus kerja ning baon ngono gak. Tapi kan inisiatifnya desih dhewe, kemauannya desih sendiri. Jadi aku ki seneng guys mergawe ning jaba-jaba kuwi. Seneng atiku, kancane akeh. Iso guyon bareng-bareng karo bature. Pikiran ki iso pero kepiar. Rumangsa aku lho ya, wong iki kadang ya beda-beda pemikirane. Lah apa mergawe rekoso ning jaba, panasen, kesel, apa ya enek sing ngono ya guys. Ya enek sing jo ngasih. Aku melok mergawe ning tebunan, awak kok diploro, ya enek sing ngono. Wong kan beda-beda pemikirane, beda-beda apa iku pekerjaane. Nah aku kan seneng, di samping seneng ya hobi. Jare family online ki desih pekerja keras. Ya mbuh pekerja keras mbuh apa guys, wong ki nek mergawe apa nek gak tulus kon jero ati, gak diniati kon jero ati ya ora bakalan semangat.
Ngono lho guys, tapi dhisik semangatnya luar biasa. Semangatnya 45 meskipun adoh nggone, maksudnya perjalanannya hampir 1 jam lho guys. Beda nek karo wong lanang-lanang nggih. Wong lanang kan numpake yo cepet, di samping ngono yo ngebut. Tapi nek dhisik kan alon. Jenenge wong wedok karo wong lanang kan yo beda. Jadi perjalanannya yo komah jam 6 tekan kono yo hampir jam 7. Iku pun dalane walus kok guys. Adoh tapi alus. Ngono lah ya panggah semangat terus dhisik iki gak pernah rek ngeluh ngene-ngene sesuk prei cah aku kesel ngene gak pernah guys. Ngene iki cara prei ngene iki dalem batin lah ya golek info ninti neh. Matun-matun yo gelem apa yo gelem ngono. Wong Pak Su yo gak pernah tek terus wis duwe emak sing nggo ngene-ngene. Duwe emak sing mbok nggo butuhan ngene gang pernah guys, gak pernah apa kuwi ngiri sama kayane dhisik ibarate nggih. Kok terus aku entuk dhuwit wis nanggo ngene gak pernah Pak Su. Ape tak nggo tuku apa, arep tak nggo tuku apa iki wis gak pernah nakokno. Wayah jatah ngekeki blonjo ya dikeki blonjo. Nek Pak Su ngono guys, prinsipe nggih. Dhisik ya dhuwite dhisik dhewe tak simpen dhewe. Pak Su gak gelem eron-eroni masalah kayane dhisik. Ceritanya begitu loh guys. Arep tak nggo tuku apa dhuwit kuwi wis terserah wis ora melok ngregoni. Sing penting Pak Su ki tanggung jawab wayahe dhuwit blonjo entek ya diparingi. Ngono dadi duwe kesibukan sendiri-sendiri lah. Sing Pak Su ya disambi bisnisnya ora khusus ning sapi tok. Kadang ya ning motor. Kadang ya omah kawak-kawak ngono kuwi didohno bakul kawakan. Pokoke yo endi sing gathuk lah, guys. Endi sing gathuk, endi sing mathuk, endi sing apa kuwi entuk rezeki. Jenenge rezekine wong kan yo beda-beda to, yo enek sing rekoso, yo enek sing maksudnya akal karo okol ngono kuwi mau bedane ngono kuwi. Nek okol kan yo ngono kuwi mau ning baon, pekerja keras. Banting tulang ibaratnya keringete sak jagung-jagung kuwi jenenge okol. Tapi nek akal ya bisnis. Enek wong adol ibaratnya enek wong adol apa ngono tak dohne si A kae cah nek menawa gathuk. Lah iku kan entuk persen. Nek ngono kuwi jenenge wong akal. Ngono guys, wong otot tok dimisahi cocot. Ibaratnya ngono kuwi. Tapi dhisik iki wong hobi, hobine ya hobi piye ya guys? Seneng pekerjaan ning jaba-jaba wis mulai cita-cita cilik mula biyen mula wis ngono kuwi. Pekerja keras dhisik iki. Wong bapak ibuke dhisik wis ngarani nek sih iki ndek cilik mula kuwi wis doyan gawe. Cara ngono wis ngerti penggian ngono lho. Penggian kuwi ya serabutan apa ae lah. Apa ae iki gelem ngono guys. Ya ngono ae nggih kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget dumateng family online semuanya dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Buat yang ada di luar negeri maupun yang ada di Indonesia semuanya lah sehat-sehat selalu, panjang umur, rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Bye bye. Cium jauh, kiss bye. Kiss bye ya. Kok sah? Kok sah ya guys. Wis ngene ya guys, meskipun dhisik kuwi perjuangane pekerja keras tapi iki wong pikiran happy, seneng, yes, bahagia, muga ya dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, sing penting ayem tentrem, damai, rezekine lancar, nah ya guys. Amin amin ya rabbal alamin.